Sembah pangabekti kula kunjuk lan nyuwun pangapunten kula ingkang abdi cantrik sowan tanpa piniji. Ana apa cantrik? Ngaturaken kawuningan biliri palungguhan samangke boten lepat nata agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Batur ya jagat pangestungka. Babar pisan ora nduga mana panjenengane kepareng rawuh rene. Cantrik ditata sing prayoga. Anjarsari aja wedi keng kangelan ayuh melu pun bapa. Sowan ana ngarsane calon mara sepuhmu ya kuwi Nata Agung Ndarawati. Apa sing dikersakake kira-kira bisa ambabar kautaman lan kowe tak kekudang dadi wanita sing bisa dadi kaca brenggala tumraping para putri. Kunjung